di dinglekku. Sembah nuwun. Aduh, anakku bocah sing setinik-tinik sedoblong-doblong dhewe, Sarina apa, Mak? Syukur alhamdulillah kasembadan sowan. Ana ngarsane keluarga ageng panjenipun Bapak Haji Muhammad Parno, Pak Inggi Balong. Heeh, so Ibu Hajah Srigati. Mapan ana daleme Pak Inggi kene nggone ngadani tasakuran. Wah. Pak Haji Parno tasakuran. Ngunduh mantu no. Ngunduh mantu. Daupe Mas Habsah lawan Mbak Alaili. Kasembadan bos akad nikah nalika tanggal 8 jam 1 mapan nono daleme pengantin putri ing mindahan Mbak Telalit. Oh, Jeporo. Apa dun Jeporo nih? Melu bungah, melu seneng, muga-muga kanthi pegelaran wayang kulit bengi iki sak pungkuri awake dhewe sak kanca cakrane ngrat. Muga-muga temanten kekarone dadi pasangan sing awet. Iya. Sakinah mawadah warohmah saadah saomah. Iya. Pokoke sing penting aja nganti pegatan ya no. Ora kena. Aku percaya nek ngantene lanang wadon kuwi akeh sing do paring piwulang lan piweling. Aku ya mung ngelingi sing baku aja pegatan ngono wae. Cekak aos ning mentes. Sembah nuwun tak gawake alat kang omah gamelan wayang son yoga sak pesindene bengi iki malah dicepaki bintang tamu ngono. Nggonku entenge sithik lho saya. Bintang tamu nih ono Mbak Lucy Brahman saka Ponorogo, terus Mas Julang saka Rembang. Sindene sapa wae pinggir dhewe kae Mbak Eni Wulandari, Mbak Ima, Mbak Rani, Mbak Utari, Mbak Rani, Mbak Yosi, Mbak Diah. Oh ngono. Terus pinggir iki Mbak Lucy. Sing wis kundang kaunang-unang ana laladan Jawa Timur wis ngukupno ngono. Ayo sembah nuwun rawuhe nadyan to adoh saka Ponorogo. Ya sembah nuwun sembah nuwun ngaturke gunging panuwun marang kanca-kanca cakraning rat fans club sing padha nglumpuk padha hadir. Ayo komplit padha rawuh. Ayo sembah nuwun sembah nuwun. Ya coba pesindene tanjake siji mboko siji ana ya nawala sing tumibeng pangkon tak wacane ya no. Ya hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula. Sugeng dalu Pak Dalang Sigit Arianto sing Rembang. Woi. Kula Mas Dedik saking Sroba, Srobyong. Mas Dedik Srobyong. Putrane Bu Tutik no iki. Iya. Ya hadir. Hadir. Assalamualaikum, Pak. Nggih. Cakraningrat Fans Club Desa Kanciran Jeporo nenggani panjenengan Pak Sigit. Nggih. Nyun tembang rengu sembah nuwun. Weh. Kanca-kanca padha nglumpuk. Sembah nuwun Mas Sukanto Sejo Pranata iki rombongan saka Bumi Harjo
nyuwun nelagon kunjuk dumateng sedaya anggota cakraning Rat Fans Club Jepara ngono mbangono katresnanku. Iya. Mas Wahab yo nyusul. Oh iya. Sembah nuwun, sembah nuwun. Mas Wahab tubanan. Iya. Coba nak. Iya. Iki dagelane yo kon ngadeg. Iya. Sapa? Mas Jolang. Wo. Iso ngadeg, iso mosok nggo dagelan Jimporna. Nah, iya. Ditembangke, heeh. Tembange apa? Gampang nek Julang itu tembange setanan wae do mangkat. Ya aja sia-sia. Saora-orane tembange ya sing apik. Upamane. Upamane swara suling. Wo, oh, swara suling. Iya. Sing suwe ora tau metu. Swara suling kumandang swarane. Jeng dalu Mas Jolang, dalu Mak Cangik Mbak Limbu. Sembah nuwun. Aku iso ngejak sampean sowan ana daleme Pak Inggi, Pak Parno iki seneng banget. Jin. Matur sembah nuwun. Daleme mlebune rondo. Waduh, Mas. Iku mau aku ape takok-takok sapa wong Mbah Google plengakane ora tentu. Barang tak ndeki malah lho, iku lho ana bakul laki tekan sopirku yo mripate bosok. Lah wong aku muni bakul laki dindekno jebure kuburan kiwa tengene, Mas. Ya padha aku mau Google Map mau ya kleru. Lah kesasar-sasar nganti mobilku nandok e gasro e. Ayo maju terus bar kuburan, maju terus sampe takok uang malah wonge disiki takok. Ngono aku belok kiri 100 meter, belok kiri. Ngono. Barang aku menggok kiri terus belok kanan 5 meter, rumah janda. Ngono ya. Mulo sak wen-wen kantuk ngono. Ora percaya Mbah Google. Bar kaget ape takok tak arani bakul jebul kuburan muaju sithe ana wong ape tak takoki malah takok sik. Terus jenengan bakul telek grajan Mas. Ngawur. Ya arani bakul mboten kula bakul kroto aku. Iya. Ya Allah barokah sakinah mawadah saadah saomah sing warohmah manten sak kloron. Muga-muga ndang meteng. Lho, basamu kuwi sing alus to. Muga-muga enggal kagungan golek kencana ingkang bisa tata jalma. Lah nek ra meteng sik ndak langsung metu, Mas. Yo meteng sik lagi duwe golek kencana sing bisa tata jalma. Ngantene asmane Mas Habsah lan Mbak Alaili. Wah, pikantuk piyai Mbah Tealit. Nggih. Rondok pegunungan, Mas. Iya, iya. Muga-muga pokoke nganten sakloron abadi selamanya. Pokoke dadi keluarga sing langgeng donya akhirat fidini ilal akhirah untuk barokah Allahumma. Amin. Dengaren bengi iki lambemu nek rada lunyu. Kula isa-isano daleme Bu Kaji kalih Pak Kaji. Oh iya. Alhamdulillah niki riyen pas ngulon nggih sareng kalih kula. Lho, mosok Pak Parno kalih Bu Parno. Pas ngulon tindak haji tindak ning Mekah bareng karo kowe? Nggih, nika sareng kalih kula kloter dua-dua antara Solo dan
Solo nggih Pak Rien nggih. Heeh nika bareng kalih kula cuma ki ambek jablas kaji lah kula kan teng-teng ning bandara. Wah, semono. Prima ndak ra oleh, Bro. Ngono nek muni ah. Iki sing pol kene ngrasani aku, Mas. Piye? Kok iringan untune kaya gendeng, Jar. Ora masalah ya. Ora masalah, merongos penting urip. Iso wani dalane Pak Parno luar biasa. Wah, ibu-ibu sing nganggo seragam kuning, kudung kuning, seragame batik ijo. Niki saking SMA pundi, Bu? Dudu rombongane SMA. Oh, anu, mendarat. Oh, pendarat. Ketemu karo bola lawas. Sopo nang tongo-tongon nduk kene lah ndrok sing apa si cah. Piyai mriki basane ngoten niku. Heeh, mbok si cah. Ndrok kono ae ning di maneh ngoten. Basane rada kaku-kaku sithik. Kowe ra ijen ning tak kancane iki yo bintang tamu saka Jawa Timur. Wih. Cocok niki Mas dadi. Mbak Lucy. Ndek awan wis ana apa kuwi? Music Kosidah. Kasima saka Magelang karo Jihan Audi. Ini pertama dan perdana ini saya di panggung Duwir ini ya. Duwir Duwir saking dure Mas. Saya sampai betiting ini. Buah sampe yang mulai. Ini awan Jihan Audi bengi iki Lucy Audio. Wah. Mergo suarane banter. Yo ora terima audio Mas. Diesel iki. Diaturi jumeneng. Kinutang-kutang tansah bisa lewati arbu koroso tentrem kayo pi noto susila dadi tawoto Wilujeng dalu Mbak Lucy. Wilujeng dalu Mas Dalang, Mas Sigit Arianto. Garwane limo banci sedaya. Sing banci mau siji tok kuwi bojoku loro. Siji sing ning panggung ya jolang kuwi. Tepangaken nami kula Jihan Audio. Waduh, Jihan. Niki jensetipun. Jenset. Telanipun. Telaniku apa? Anu sing dienggo ngunekno diesel kae lho. Jenenge apa kita cara kene? Wis pokoke. Oh, engkol. Iya, sengkel. Sampeyan gak ongkel. Lah poko? Apa? Oli. Kok rai diwedhake kok malah tambah ganteng, tambah bulak. Aku nek ketok ganteng malah engko piyayine ngantene wedok malah salah tafsir. Kok iso? Lah kok aku diarani nganten lanang ngono. Iya. Rai niki kok Pak Sigit mon mekas. Kengko nek Jepara rai melek-elekno lho, ya. Alah, ora dielek-elek sampean pramenane wis elek. Ngene kok elek. Kocar kacir. Mbak Lucy? Jeleput wonten dawuh. Tinimbalan Mbah Lurah nggih. Bapak Haji Parno. Bapak Haji Balong. Sekalian ibu wau dereng sowan dereng mangertos piyayine. Sampeyan mau sowan Bapa Lurah? Wong duwe gawe ki ora usah mbok takokno, pangger mlaku ra ketara. Maksude? Lah pangger mlakune rondok ndeyek-ndeyek ngiwa iku ya sing digawe. Kok iso ndeyek ngiwa sebabe? Lah anger bar nampani salaman terus dikok sak kiwa kabeh. Sugeng dalu Bapak Lurah sekalian ibu matur sembah nuwun. Ndongake pengantene napa Mbak Lucy? Nggih sampun nimbali Mas Sigit sak kanca mboten kata lumpen kula saged sowan wonten riki saged tetepangan kalih sederek Jepara. Nderekaken ndedonga kalih manten kekalih mugi menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah atut runtut enggal-enggal kagungan putra. Bener kandhane sampean mau. Amin. Cekak aos ojo sampe pegatan ya. We mantene wis seru? Oh, dereng. Ning kene mang ditemokke dekor mewah. Wah, luar biasa. Bintang tamune Jihan Audi mantene ayu, sing wedok kaya raja, sing wedok kaya ratu, sing lanang kaya raja. Biyen kowe tau dadi manten?
Alhamdulillah nek trima manggolone ngantene Pak Lurah e cek jejesaku. Kowe dekore ya mewah, Jol. Kowe ya ditumpakne dekor, lenggahne dekor. Ala dekore nganten saiki paling terus kembang. Ukir-ukiran. Dikai ukir-ukiran. Lah jenenge nek awakmu? Aku mbiyen dekore kowe ngeri. Apa? Rondan. Rondan. Pos kampling. Pos kampling. Pos kampling. Dekorku pos kampling. Sing dadi manggolo iku Hansip. Terus karo Pak Carik kami tua. Kuwi jane mantenan kok. Wetan kan ketangkep critane. Ayo digrobyok lho digrobyok. Bojomu ya uang. Uang sih tapi mbok gak ono ndase kok. Aku ki takon aja nesu. Ora. Aku takon bojomu ya uang. Wah, wow. Oh, ya ditemokno nang kuwate. Nah, lek manten iku lak umume iki kene lak bandem-bandem suruh to nek ngono rogo ngono kae. Sampeyan ngono kae ya bandem-bandeman. Enggak. Lah terus aku bandemanku gak suruh. Lah opo? Watu. Tak bongkok bojo. Ambo. Oh. Ya umum ya suruh. Oh iya iya ya, suruh ya. Dadi susu suruh ke susu bendang weruh. Terus lek manten iku kaya Pak Iget kaya aku kan lungguh nang kuwate. Terus dulang-dulangan. Nggih, leres. Dulang-dulangan. Kaya Mas Hapsa karo Mbak Alaili ngene. Mas Hapsa karo Mbak sinten? Alaili. Mbak Alaili pake sego kuning, sego punar didulang. Kowe kaya didulang apa? Aku ndek mbiyen didulang pil. Pil apa? Ya bendang sadar. Mau dadi nganten asline emoh kok. Lha apa? Soale bojoku ku Cina kok. Lho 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 lho. Aku ape dintukno Cina kok aku emoh nganti. Sik ta wong rupane kaya ndrut kok lak bojo Cina. Malah sik ta ya piye-piye kok critane oleh bojo Cina ki kepiye? Bojoku ki ora kaya ndut. Lha apa? Kaya tatapan oli. Kok nesu to innallaha ma'asom birin. Wong sabar kuwi kekasihe. Gusti, umpama kowe ngekeki sabar aku demek mkene bebas. Lah aku nek ngelingno kowe terus piye jajan? Eh. Loh, enggak apa-apa ya Mas Iget. Nggih, mboten apa-apa. Di atas panggung itu kita mitra kerja Mas Jolang. Oh. Aku di sini tuh juga milik umum, Pak Sigit juga milik penonton, sampean milik penonton. Umpama ning dhuwur panggung ini iki ke bebas. Bebas. Sampean ndemek tanganku. Ora dadi. Ora apa-apa. Sampean arep ndemek boyokku. Ora dadi. Arep ndulek bokongku. Ora apa-apa. Sampean demok pipiku lho. Ora apa-apa. Sampean demok kene aku lho ya. Ora apa-apa. Dalenge ngelek itu. Sampeyan demok ora apa-apa. Ora apa-apa. Pas kene iki ning aja nyalahne aku lek sesuk ana dagelan ilang dase. Ora apa-apa. Ya sing penting ra bar demek. Lah kene terus lek gak duwe ndas sampeyan rap gaya apa? Ya tapi kan aku mucara gak ndas wis bar demek. Lah dalange kae mau ngiler tok terus ora ilang dase. Wah semene. Piye? Ilang dase. Aku gumun. Ternyata penak dagelan karo sinden iso mak-mak-mak iso demak-demek ngene. Padahal rupane koyo jenset. Jagat etan jagat kula nek wong ayu-ayu iki cawisane dagelan. Oh ngono ya Mas. Lah nek dalang iki ngantek matek engko subuh ya ngeleti ketebak. Lah dalange piye-piye? Ya wis pokoke ngeleti ketebak iku lho. Mulane iki padalang iku kelak ya apa ngadep tebok ya, ngadep rono, ngomong-ngomong dhewe, disaur-sauri dhewe, diguyu-guyu dhewe. Among kok ki lek sak ngertimu wong muni dhewe disaur dhewe ki apa? Bento. Ya ora jenenge seni ki kaya ngono ku. Iki pesenane sing kagungan dalem apa? Caping gunung dijenggleng. Oh. We Mbak Lucy upama lho, Mbak. Nggih. Sampeyan pilih dijengleng dalange apa dagelane? Ya jujur ta ya, umpama dijengleng waras-warasan ya pilih dijengleng dalange. Oke. Okay. Wong ganteng, bagus, manis, duite oke. Okay. Urung karuan, kita kandani dalange lah iku utange mriyut ya. Alah kowe apa ngerti? Alah, teringin iki ora ketara. Ora ketara. Wis, engko anggere wis tanggal 20 engko ora alum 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 ngono. Apane sing alum? Bayane alum. Telat bayar iki. Ah wis ben, heeh. Kowe alok dagelan ngene iki merongos-merongos lah sehat.
Loh, lah kecara dadi bojoku aman kowe. Montor ora ilang, omah ora kemalingan, duit utuh. Kok montor ora ilang sebabe? Lah kok cara montor ora ilang, cara buah nganggo sepeda montor. Jago nganggo sepeda montor. Nah, kowe engko sing buah, aku mesti engko sing nunggoni montor. Loh. Ngono ya. Lho gak nderek aku ning jero. Lah kowe isin po ora nek ngejak aku. Isin. Ancen umpama aku jajar sampean iki sampean dadi bojoku ya Allah, kapan jolang ndang bongkong. Ngono lek wong kon rego iku ndang tak lusure bojone ngono. Ibarno panganan ki iwak pitik dicocoki kirik. Apa kuwi? Kok ya apa kuwi? Kan ibarate sing wedok kuwi kaya putri, sing lanang kaya abi. Ah iya. Kaya kirik ki mau ya. Gak ngarani lho. Wis tau dikelek dikirik tau rong. Durung tau. Jajali ya. Wis aku mbok usapi awu ping 7 resik kok ya. Terus aku mbok gonceng sepeda motor sampe nunggu sepedae. Terus kepiye meneh? Lah aku umpamane kowe nek lunga omam tak tunggoni, aku ora bakal selingkuh mergo ora ana sing gelem. Mergo gak ana sing doyan. Terus kok duit em yo aman lah pe nakal piye wong aku ora tau nyekel duit mesti tak kena kowe kabeh. Iya. Lek karo dalang. Alah-alah ruwet uripe ruwet. Ngapa kok ngono teges ora piye? Dalang iki ketoke apik, tapi nek karo bojo, dalang iki milih bojone apa milih gedebok mesti milih gedebok. Kok iso yo ora milih bojo aku. Yo ora iso wong nyatane ndek iki kemah ning Jakarta ora ana bojone tenang-tenang saja. Bareng teko nggone Pak enten gedeboke, Pak. Enten gedeboke, Pak. Ya kuwi ancane alate mayang. Ojo gagas lambene julang Mbak Lusi. Mang madhep mriki tak jenglenge Mbak Lusi. Nggih. Wes jan yo dijenggleng wong gatreng, metune anake mesti menungso. Ha iya. Beda karo sandengku. Lah nek dijenggleng julang jenggleng munyuk, metune anake ya munyuk. Anakku tek rupane ngene lah anakku ganteng-ganteng lho. Mosok? Bojomu ayu. Lho. Kok iso ganteng rupane? Yo elek, aku elek tapi anakku jojos. Lah terus nurun sapa? Takon turun tanggaku kowe. Astag. Ini Slendro Songo caping gunung. Wah, aku anggere jenggleng wong lemu ngene iki semangat aku. Ya piye toh saiki modele bojo gedhi kok. Oh, cilik-cilik wis ora tren iki. Yo omongi masa sampean gak mbok openi bojo gedhi yo panggah gedhi. Iya, ngene iki lah tebon. Taun milenial sing gudi-gudi kok. Ya aku tak mangan juwet. Kuwi anggur. Pripun rasane Mbak Lusi? Enak tenan. Julang pengen. Julang pengen. Ayo jenenge piye ya wong waras lara ya pengen ya. Ngapa? Kelek-kelek. Aku jengkleng ah, wis saka ngguri rada deh. Karo dene sampean kok njaluk kok ngarep kaya dalange kepenaken, sampean bagiane mburi. Dalange goblok ora jengkleng kok kok ngarep ora ndelok-ndelok. Kok iso? Lah kowe lagi preinan kok dijengkleng kok. Iya. Kaya ruruwok. Enak kok ngguri. Wah, iki bokong ta lemari. Meripatmu ra. Iki cara tak circle ning kono iki tetep dadi 20 kotak iki. Omong ngono. Kadake balok wae. Tak kei bensu. Engko mumbul lho, Jal. Nggih. Oke. Yo, monggo Mbak Lusi. Ngene iki cara mbayar piro? Piye? Piye? Omonganmu sekepenak. Anu suaramu kuwi apik wong ancen wong etan kok. Waduh. Rasane kaya ngeleh gendruwo aku. Wis kok iso ngelokne aku gendruwo iki lho. Kaya. Wis gak apa-apa wis ra apa-apa gendruwo beruk arep barang nyakar sirakmu. Syukur. Yen mamaja. Wasik. Walah. Ayo bro ning kiwan bro. Mutiar kowe. Aduh ya. Oh iya.
kan jani kok poklek poklek janur kuning halus sinden milenial mubel jal wow. Kok mak kelotak? Andene ya mek sik kaya ngono. Iki jane sing kecilien nggon aku tanggon aku sing ngombu. Lambene wong aku lho ya wis siap-siap tak kira sampean. Sing kok miki aja ombo-ombo sederhana. Piye piye contone? Janur kuning, mbok janur. Pas wayahe jengling aku res-resen. Ya wis dipendekno Madura ya. Oke. Oke. Mamajeng. Jengkleng wong Madura iki. Janur kuning. Wah. Wut. Alah alah alah. Ancene sampean sing ora enduh. Wah iki kudu tak kei pring iki. Mulang apa? Ya ben sangar aku kok aku anggere bagian aku kok mak blek nganggur. Contoh-contoh aku. Dicontoni nah. Dicontoni kepiye ya gone piye to ben supaya manut tak ndi kendangane. Oh. Ambi karepe sampean ngono lho. Oke oke oke. Kae to contoni cangkene. Eh tak jegleng neh, Mbak. Oh, timbang karo julang kaken polah ora. Nggih. Ana keputusane. Wis sithik ngoten pun nyes. Kandhane diaturi ya. Are angger wong wis nganggo. Oh, lambemu. Piye? Angger wong wis nganggo. Omonganmu kok nyelekit? Nyelekit piye? Maksudnya Pak Dalang sapa-sapa gawe ngono ya? Ora kuwe sing angger wong nganggo kuwi lho. Piye rumah samu he? Kowe ngene aku digerakku wong nakal piye? Ora ya. Ora. Kok tau ora tak sangkep ngene? Ora ya. Ngono kuwi jenenge melecehkan seorang perempuan. Oga. Aku ya, aku cah yatim. Cah yatim pecah yatim apa? Sampeyan ngono ki jenenge nyek wong wedok. Oga. Syukur. Ya, aku cah yatim kok. Mie. Heh. Mie kowe njaluk ngemik, eh? Apa digerak aku wedi nek kur ngemik? Kuwi jenenge melecehkan sampeyan, Mbak Uci. Melecehkan seorang perempuan kowe ngerti apa ora wong wadon kuwi pahlawan rumah tangga, yo. Neng donya kelek ana wong wadon, kono amu kuwi mbok kene ngendi? Wah, syukur. Umpama tuku sewengi nang komplek wis pira? Syukur. Aja ngenyek ibu-ibu. Aku gak ngenyek ya wong aku. Ngono kuwi ibu-ibu kaya melu tersinggung karena aku seorang perempuan. Wah, kowe kuwi mangan apa kok kaya batang ngono. Tuman. Maksudnya anggere wong nganggo iki dalang kono-kono do ngejak jenengan, do ngejob ngono lho. Ah, ora, ora. Ora. Julang lambene mencla-mencle. Wo, njaluk diparut. Ayo, piye? Heh, asem bar tak tukokno roti kabeh re do penyianet aku. Ngene kok masam, lho rumang sam ndek iki wong apa? Wong iku wong kuwi njaluk Pak. Eh, sing mbok dudeng iki apa? Ngenyek iki, Mbak. Merendahkan aku kowe. Ora, ora. Mbok dudeng ngene aku ngene aku. Lah nek tak dudeng kene cerewete mbolane ning kene rak meneng ae. Kene-kene Mbak Lucy rasa gagas lambene garangan. Aduh, aluse nek karo aku. Sapa wong wedok mbok omong ning ngono ya mesu. Bak bakul blonjo, Mbak. Ngomong mbok ning sapa-sapa gaeng, kok aku dinyangkuang piye? Ora, ora. Ora, ora wah galak le cah. Prainan kok galak. Kembang. Wae. Wato. Nyaman jo ngoreng nareti je raja tak ya. Gunung. Wah enak aja mesti. Lucy. Ya Allah. Beda jemblengane. Wah terus mekrong. Lambemu tak sikut lah. Terus merekok sirahe di lem dalange. Halah, entung tak kayane iki, Bro. Nang tandane, nang tandane. Jreng.
Ayo, Rangewu. Rangewu. Anu jenglek. Mas itu. Eh, Jaluk. Sidik lah. Madep rono. Jaluk. Iya, iya. Jaluk tak gratis. Orang-orang kok tak ibu emang ewu. Gesto. Kok ini banci yang buat ibu emang ewu, mas. 10.000 sedang. Kang di mau? Nggak sendiri. Pacitan. Pacitan. Tentak dangdut, tutuk ingkat. Jreng ning gonge dhewe ya. Asik. Sarafi. Mbok incengi ki apa? Aku goleki rayem iki lho. Dhuwur, rai dhuwur. Ora ana rai kok ning isor. Isor ki yo rai kok. Rai apa? Rai lok, Mas. Bajal. Ya. Oh, si apolam ngene yo kliwat terus no. Jreng. Piye to, Mas? Jenggleng kamu kok gak kepenak. Eh, jreng kok nganggo cangkem eh, Bu. Jrengku gamelane ditapo. Kowe nggawa kono nggawa gamelan, jonggo tutuk dhewe-dhewe kok nganggo cangkem, ditutuk dhewe-dhewe. Wo. Oh, dadi tutuk dhewe-dhewe, pemak jleng. Kang kejongor tenanan. Untung kok aku kaget kejongorku rene. Lah terus? Lah munggo tur ning kene apa ora tambah merongos aku. Aku gawe kaget neh, Bro. Wis ora kebener. Lah tapi wong aku pas nggone iku mau. Jebruk ngono. Dadi ya wis pas ngono ku mau. Oh enak ya apa. Kok kaget malahan. Yo kaget neh. Gonem jebule ngono dak layak dalange wing poindo. Piye? Wis serangane aku. Ora kowe anjen gawe amjos tenan kowe. Tenan, Mas. Tenan iki lho. Ora ngene aku omboh. Ora omboh, jembar. Wis ngono kuwi lho, Mas. Jembar rejekine. Wong wadon karepmu mbok elek-elek, arep apa arep lemu. Wong wadon itu senengane dicanjung. Iya, wong wedok kok ayune ngene ya. Arepa gedine bojomu, gedine sak cakruk, gedine sak tronton wis dik kon niku langsing. Ya Allah, ya kowe kok langsing. Sok meneh nek nyinden giwange aja kembang nggih. Lha apa? Gen dadi sinden terkenal, gen sinden viral, aja mok kembang tok ngene. Kembang sak pote. Ini ngebruhi sirahmu kuwi kok. Ya dilem to. Ya Allah lambem dik, ya Allah manis. Ya, lambem koyo manis koyo boneka Barbie. Oh, terima kasih. Ya alesem dik, koyo nanggal sepisan. Ales kuwi ya, Mas. Moton dik. Mataku, Mas. Koyo moto akeh. Pakekmu. Maksudnya iki cemlorot ngono lho, Mas. Umpama kowe dadi bojoku. Piye, Mas? Omah tak dol. Sing kamu tanganmu dhewe. Piye piye? Dadi bojoku kok omahku mbok dol. Ya diragati kaya dalange to lek duwe garwa, ditumbasne perhiasan ngono lho. Oh, alah-alah tenan-tenan. Aku pomo dadi bojomu, aku mbok tukokne kalung pirang gram. Nek trimo ngene iki coplok. Lah terus apa? Tak tukokno tumpuk papat. Gelange teko sikut. Ali-ali 10 tak goni kabeh kowe nek mlaku ben ngantek ngene. Kaya leyak. Karet. Coba bacake. Ayo. Panas. Panas. Oh. Ayo. Janji. Ngene-ngene kak aku eling graji benso. Lho, ngono ki mau wujud
apa ya, merupakan wanita sing kuat, energik, energik lho. Aku pomo dadi bojomu ya nyampeni, Mas. Oh iya. Ya apa? Mekki tak sembadani, tak cukupi lahir batin. Tenang ya, Mas. Gawekno omah, omah cara saiki. Piye omah cara saiki? Omah sing cilik tapi apik, kowe tak pengen isah-isah, tak pengen lap-lap kaca, tak pengen ngepel. Lah terus kok nyapa? Lah sing dipel apa wong omahe ra keramikan. Pengetan, umpama aku dadi bojomu, Mas. Kayak Pak Dalang, kayak mobilnya lah Fortuner. Fortuner. Aku gak tumbas nih mobil apa? Kowe tak tukokno motor jumlangan. Motor jumlangan. Malah diam. Kowe nek nyinden malah genah ora sah medhun nang kayak geret ngene teblok dhewe. Masa medhun sapa? Panas udan. Panas udan ale ngale. Capi. Gono. Bareng Jol, Jolan. Ini ngene tau ora? Enggak tahu. Isin apa ora kowe? Iki sik arep ngebak ning ngono wis bar. Barongan gak ape mecicil tak buhane entek. Lah piye? Oh berarti kurang suwe. Kurang suwe. Sing suwe, Mas. Mas Rangga. Barongan kene iki lho piyayi kene iki nek nyunat anake do numpak barongan. Barongan karo jaranan. Ah, barongan be jaranan. Iya. Tulik tukling tulik tukling. Ngono lho. Tulik tulik tulik. Ya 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 ya. Ku sing tenanan barong. Isini-sini uang ya aku ini cakra ning rat lulusan isi kok isi gak pate bek isi stop ana apa aja. Lek barongan metu iku njaluke diadreki jaranan. Aku gebat ngebat tok sampean iku. Ora nyalahno nek barongan nganggo ngebreki jaranan. Lho anggere barongan apa mecicil. Lho arep mecicil lho. Jaranan meneh wedok neh. Jaranan lho barongan apa metu neh. Ndas macan diadreki jaran iku prajurit. Oh sing ngebreki Mbak Lucy. Ayo coba barongane kowe jarane Mbak Lucy. Lah barongane aku anggere apa mecicil dadi wedok neh. Coba sing jarane Mbak Lucy. Sampeyan barongane aku mbok jarane longgo njaluk diater. Ya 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 ya. Apa yang mau stop ya? Barongane ra kuat. Imane ra kuat. Lah raine amen di wis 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 wis
Kiki jaranan ni ojo ngene iki sing nemplai barongan ya dadi kalap kan. Alah iki jarane kekok. Wah, ketok keselupan kowe. Kesurupan. Kesurupan. Dalu sugeng dalu. Assalamualaikum dalan. Waalaikumsalam. Sing mapan teng regane Mbak Rusi paring asma sinten, Mbah? Sapa kowe dalange kok ganteng men, Dik? Ganteng. Ndek namine sinten, Mbah, sing teng regane? Aku. Nggih. Aku Jumirah. Ndang medal ki regane Mbak Rusi mesake niku. Alah, enggak. Kan aja iki Lusi mergawe Mbah, Lusi mergawe. Lah piye-piye Mbah piye? Aku anggureki lurah. Lurah mbok kon napa? Lurah iki. Sopo iki jenenge lurah iki? Mbah Parno. Alah, Parno ki gendhek aku piye? Wes. Wow, Mbah lurah iki gendhekan karo Demit. Masa to? Lurah iki gendhekan mbek Demit. Kene ra ono perintah piye? Demit apa? Kudu Demit aku le. Apa-apa? Aku biyen yo ayu begengge. Biar ngono mbok cetakno. Goleki Mbah Parno. Nek mbok kon napa, mbok kon napa? Kowe ta apa ta kok elek men? Aku iki anu anak buahe Parno. Omongane yo le. Piye? Parno ki omongane Mbah Parno ndek anak loro. Wih. Kowe karo kowe ndek anak loro Mbah Parno. Ndase sigar separo. Loh. Parno kuwi dadi pacarku mbiyen. Sakon moro ning omahku kana ya. Iya, kok tak kandhanane ndang metu ya, Mbah ya. Ning Solo kana lho, Le. Iya, kok ndang metu ya. Kok gaweke ning ndi kok ana ndas separo. Ning kono lho, kok ndang cukup salunge kalau katoke keli. Kok tak kandhanane iki Lusi mergawe aja ganggu ya, Mbah Jumira. Omong ana, Parno. Iya. Aku mangertene numpak becak 500. Waduh, numpak becak barang. Becak 500 dik ya, Mbah. Enggak, dik. Apa? Ombok. Oh, meh jaluk ijol. Biyen duwe kurangan 10.000 lho le karo aku lurah. Mbah Parno iki ora gelem muleh, Mbah. Wonge Mbah sampean ndang balik ya Mbah Jumira. Enggak. Wonge agek sibuk Mbah Parno. Omong ana lurah pilih tak ambung apa pilih nyangane. Mbah lurah nek Mbah Kaji, Mbah jenengan iki ditakoki milih diambung napa milih ngijoli becake, Mbah. Maksudnya piye iki? Anu nek ora gelem ngijoli umbale becake piye aku. Ndang metu ae yo Mbah, kok tak kandakno yo. Iki wonge sibuk, yo kok tak kandakno. Ndang metu tau sadani yo Mbah yo. Endi lurah ta? Endi lurah? Mbah agek salaman no. Iya. Balik yo tak sadani yo. Ora gelem. Aku gelem muleh. Gelem muleh kene. Anu ijole ndase dagelan. Wah, syukur. Ndase dagelan mbok nggo apa? Tinggi seret-seretan kirek kok. Ndase dagelan elek kok yo ndos milih liyane dagelan sing apik-apik ngono lho. Arep muni ndase dalang ngono kowe. Ora kok. Ya wis, ngene engko tak turuti Mbah Sarate. Balik yo ya, Mbah. Gendong. Oh iya syukur kowe nggih. Gendong. Ayo gendong, Sal. Kuwi nek ora mok gendong ora tekan gone kuwi. Mau aku wis anu angger mangkat ketemu garangan ngene iki lho nasibku. Gendong. Iya tak gendong. Gendong kendange leok ya. Iya. Sik aku tuh pipis. Gendong. Iya. Gendong. Buri. Buat. Duwe wedhus sitoke mbok kon tadol neh lah. Mosok gendong ngono bayare wedhus. Lho la iki masam kok nek bar radunungan apa piye? Totalan iki. Teh tapi takone sampean rasa tenan Mas. Walah aku mau mbok wamploki rasane. Iya Mas. Kaya masa apa? Kesenggol apa Mas? Iku mau trae omah selira ta apa? Omah selira piye bentuke? Kotoke jeru ngono. Kok sok neh. Ya caping gunung iki ya pamitan saka Pak Subali. Oke, mugi saged tekep jampi saya. Iki guyon ya, Nduk ya. Nggih, guyon. Yo, ora apa-apa nek tenanan yo. Kepiye to? Tenanan nyambute gawe. Oh iya, iya. Nadia.
kang swarane. Ngono ngono. Kanca-kanca seniman Sriwati Jepara padha nglumpuh. Iya. Kados ngaten nggih. Pak Mintoro, Pak Mintoro Mas Andrias. Pak Mintono Mas Andrias. Bapak dalang. Dalang kabeh. Nggih sugeng dalu sedaya kanca-kanca seniman matur sembah nuwun sampun berkahi dalu niki nggih Mas. Nggih, kanca-kanca pengrete Pak Suhari kabar komplit padha nglumpuk. Caping gunung buka saking vokal. Gongge mino. Dik jemen. Yeah.
luar biasa Mbak Lucy. Wah matur nuwun mboten nyono mboten klegiwa menika Pak Wakil Bupati Jeporo nggih rawuh. Panjenengan Pak Dian Kristiandi. Wilujeng dalu Pak Dian. Sembah nuwun. Ora ketang seklimah rong klimah ya nyuwun dawuh. Ah menika kedah Mak Cangi. Nggih. Jeneng pejabat sing merakyat. Nggih, ngaten iki satu bukti bahwa seorang pejabat bisa nyawiji, bisa menyatu kalian masyarakat tanpa ada seket atau pembatas. Pak Andi, Pak Andi rawuh, sembah nuwun. Pak Inggih Ndermala, Pak Adi rawuh. Iya. Ya nyuwun doa restu, supaya yo maju caleg nok. Iya. Pokoke anggere wayangan aku yo insyaallah dadi. Kabul, insyaallah kabul nggih Mak Cangi. Rae Ndermala. Sembah nuwun. Menika nyuwun berkahipun panjenenganipun Pak Babu, Pak Andi. Oh. Minggah panggung mriki Bapak. Ora ketang seklimah rong klimah marem rasane manah para warga ageng iki. Mriki ngono dispoti co. Apa? Pumak pang pak Bapak pak pang pak Bapak pang ngono ya. Pak Andi. Monggo Pak Andi. Monggo Pak Andi, aku rasa wonten ing panggung panjenenganipun para biasa mugi berkah. Allahumma amin. Pak Andi datang penonton pada senang layangnya dalam sentang agar diundang. Wah sembah nuwun. Nadyanto panjenengan Pak Wabub menika sesibuk apapun nanging ketika entuk undangan ya kersa rawuh iki jenenge sing pejabat sing gelem rakyat no. Sembah nuwun Bapak. Sehat nggih Pak. Alhamdulillah Mak Jange. Didhawuhi napa niki kula? Lho nggih ora ketang seklimah rong klimah nggih paring dawuh. Dawuh napa? Syukur bagi mengke nembang. Syukur malih mengke nyawer. Mboten ding Pak, mboten nyawer, mboten napa-napa. Sing penting nembang. Saweran kok mbok pikir kuwi mesti kok. Anjen remuk nek kon munggah panggung itu. Mboten remuk kersane piyai mriki niku. Lho, iku lho Pak Dian ngaten nggih. Oh niku sampun tepang sedaya kok Bapak Ibu. Nah, punten lho Pak Wabu lek kanca kula kados ngaten. Mila kok nyuwun sawer nyuwun pangapunten niku mboten pantes kok Pak. Pak Inggih niki pripun niki Pak Inggih? Estu ngapunten Pak, mboten pantes meleh lek mboten ninggal. Ngapunten lho Pak. Anjen remek nek ngene iki. Menika namung gojek Bapak. Namung gojek kondang jenengan ora tenan. Sampun nek ngeten iki mangkas kula medhun mawon. Mboten. Ampun. Niki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu sedaya kemawon para rawuh ingkang dalu mereka saged sami nyengkuyung kalian Pak petinggi. Oh Pak Parno nggih matur sembah. Pak Dalang, para ibu-ibu waranggono. Niki garwane kula, Pak. Oh, nggih. Sing pundi? Sing nomor pinten iki? Niki Asli, niki saking guguku asli apa nyantai asli. Niki Joko Loro, nggih niki. Niki kula pek nika pas mendem. Aku bojomu ya sih. Ngapunten lho Pak Wabu. Niki namung aku wong niku bojone dope mati siji. Ha niki nek jenengan ngomongi kula terus kan malah kula mangke mboten nyambut kalian Bapak Ibu ingkang wonten. Ayo ayo ya. Ya ya. Nggih matur nuwun sanget Pak Dalang. Nggih. Kula nek nyebut sih nek ngeten iki Mak Cangik ngoten nggih. Diparingi wekdal saged makepal. Sekedhep kemawon. Namung semenit niku mau kalian Pak Dalang. Mbah yo cerewet risi gosek ketenan. Nggih. Ingkang sepindah kula nggih tetep ngajak panjenengan sami nyasakan syukur dumateng Gusti ingkang murbeng dumadi. Nggih.
bilih kula panjenengan taksih binaringan kesempatan silaturahmi wonten ing acara dalu menika. Nggih. Kula niku jan remen sanget. Ning bolak-balik kados ngeten, Mas Sigit. Dalem, Bapak. Iki jan-jane iki senenge perkara Mas Sigit apa seneng wayange? Nggih. Seneng wayange nggih. Nomor lorone nembe seneng Mas Sigit kalih nonton menika ibu-ibu. Parangkono. Tapi mboten menapa. Awet Mas Sigit nika sampun nggadahi wah niki luar biasa nek ten Jawa Tengah niki ya. Namanya itu kan sudah sangat terkenal. Mbak. Tapi keterkenalan beliau ini juga membawa kembali budaya Jawa, wayang menika khususnya di Jepara kembali bergeliat. Oh, alhamdulillah. Artosipun mboten namung para sepuh tapi generasi muda menika sampun mulai kembali menyukai yang namanya budaya Jawa khususnya wayang kulit. Lah menika pramila kula niki nggih undangane Pak Petinggi menika kleresan kula niku undangane wakil bupati. Wong makaten. Ngaten. Dados atas nama pemerintah kula matur gunging panuwun dumateng para rawuh sami. Nggih. Senaosa menika panci nyengkuyung kalian Pak Petinggi tapi mugi kemawon hiburan dalu menika ndadosaken Bapak Ibu lan adik-adik sedaya niku mulai ngremeni malih. Nggih. Ngremeni niku bener apa ora sih basane niku? Leres Pak, pokoke jenengan iki leres. Wis pokoke sing penting ngono lah pokoke nggih. Pokoke jenengan sing penting iso seneng melih kalih wayang kulit menika. Mesti jenengan iki nek mirsani wayang kulit dalu niki mboten namung tontonan kemawon. Saged dados tuntunanipun para kula panjenengan nglampahi kehidupan bermasyarakat. Nggih. Niki janjene lakune napa Pak Sigit? Niki rabine Bratasena. Rabine Bratasena niku critane kados menapa? Ketika Bratasena babat alas, mengke ketika ada permasalahan yang menolong ternyata calon istrinya Dewi Arimbi. Nah. Jadi jangan menyepelekan seorang wanita. Jangan menyepelekan seorang wanita itu. Lebih-lebih di Jepara ini tokoh wanita luar biasa. Oh, nggih wong sampun wonten tetenger menika ingkang pertama nggih wonten Ratu Sima, Ratu Kalinyama, Raden Ajeng Kartini, menika sedaya tokoh-tokoh ingkang wonten Jepara kan. Nggih termasuk menika niki ibu-ibu Waranggono. Kaleresan kula nate kadosipun jagong-jagong kali panjenengan nggih. Nggih, Bapak. Bilih Jepara niku pripun carane supaya wayang niku nggih kembali bergeliat. Terus niki para waranggana khususnya ning Jepara dinten niki ning mulai sampun 3 wulan kepungkur, Mas Sigit. Nggih. Ten kene pendopo wakil bupati menika wonten latihan para waranggana. Asik. Alhamdulillah tepuk tangan, tepuk tangan. Menika maksudipun menapa? Bilih ya ora gelem nopo para ibu-ibu waranggana saking luar tapi paling mboten wong jumlahipun wonten Jepara nika namung 13. Nggih. Tur gurunipun sinden nggih wonten. Lah nggih mila menika Ibu Hadi Sumarto. Namung 13 niki alhamdulillah wonten muridipun 11. Nika sedaya siswa SMP wonten ingkang SMA wonten mleh malah sitase alit SD. Wah, nah, niko nyuwun donga pangestunipun para bapak ibu supados para murid-murid waranggana menika nek sinden Bu Bapak waranggana niku sinden nggih supados niki generasi penerusipun mangkeh wonten Jepara menika. Wah, luar biasa. Atus, kalau kepengin nek pas wayah ana wayang rame niku waduh golek sindene ora keduman. Nah, Jepara niku nek sinden niku mesti impor kalih pengrapit. Nah, mila menika. Pramila niki nyuwun pangestunipun para Pak Petinggi napa bapak-bapak, ibu-ibu ingkang gadhahi putra tasih alit sing remen terkait kalian karawitan khususipun waranggana menika menawi badhe nyekolahaken putra-putrinipun saged mangke hubungan kalian Pak Ketua Pepadi. Menika kedah di expose di media sosial dan bahkan media cetak Bapak. Menika penting. Nggih. Menawa usul harus sesuk diberitakan. Matur sembah nuwun masukan Ibu. Soale ini berita plus untuk Kabupaten Jepara kagem panjenengan iman-iman yen ora di viralkan. Kula kinten mekaten mangke niki para Bapak Ibu pun kangen kalian dalangipun panjenengan niki ibu-ibu niki nggih. Mangke kesuwen nggih nganggur wonten mriki niki. Nggih, kok emang ora tinggu nggih, Pak. Ha, mila niku.
Mekaten matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun mugi sehat selalu dan terutama jaketipun ukuran pinten Mbak Pak? Saya sangat nggih Pak nggih. Sembah nuwun Bapak nggih. Terima kasih Bapak Wakil Bupati. Pancen leres menika masih get langkah yang dilakukan beliaunya terutama riyen wonten Dinas Pariwisata Ponorogo nggih kados ngaten. Dadi mulai napa penyanyi dan anak-anak kecil digladi dilatih wonten dinas niku ada gurunya tersendiri dan sekarang alhamdulillah ndak cuma dari kalangan remaja tok dari SMP SD niku sampun wonten ekstra karawitan Ponorogo luar biasa Ponorogo tapi Jawa Timur menyeluruh luar biasa dan terbukti sekarang yang mersani wayang itu ndak cuma Kiai Sepo tapi anak-anak SD enggak. Sudah kenal wayang hebat. Saya doakan mugi Jeporo tambah maju sukses. Amin. Apalagi senimanya Jeporo Bumi Kartini. Aku nek krungu ngene iki terus Rembang Meri. Aku sebagai warga Rembang. Mboten wonten apa? Mboten blas mboten niku. Rembang iki sing akeh ora sinden. Sinden sinden teng Rembang golek-golek aneh angel. Sing teng Rembang kathah niku PK. Maksudnya pemain ketoprak. Iya. Ana pamundutan Wirawiri sama Mbak Subali. Iya. Wirawiri dipinangkani ndokno risi kowe ngono. Iya. Pelok. Nek Wirawiri wis diputer bobok lho nggih. Kok nek ra bobok tak penak dami lho. Ayo. Ayo, Cok. Wirawiri karya Ki Narto Sabdo. Ayo. Mbak ini bojone pengen ngejak dijak. Pangkon, Cok. Nggih, sembah nuwun kalian Pak Bupati, Pak Wakil Bupati, Pak Andi. Pun menang bubuk nggih. Kembak Dalang Sigit kula sak rombongan penggemar saking Banyumanis, Kecamatan Donorojo, Pedukuhan Juwet. Oh, nggih Pak Karnadi warung kopi. Nggih. Pak Rustam palen sapi. Yo. Pak Sukardi bos kapuk. Ya. Nggo nyuwun puspa warna. Ya. Ya, jaran dawuh wayah ngerti. Panupan mak susah ayo. Ki Sigit Arianto permintaan dari wakil tuan rumah. Salam coy. Wah. Minta gerajakan Banyuwangi rayuan pulau kelo apa? Jambu alas kalian sambel kemangi.
tertanda satam coy wajib iki mengikuti cakrane ngrat berarti kok gawe tenan kok iki lho poncong lho rayan plak-plak dikira gawe-gawe coy lho kandhane ngene kok gerejakan Banyuwangi rayuan pulau kelapa jambu walas ambil kemangi ora percaya kowe delok iya darane iki malah ora iso maca tak kon delok rayuan pulau kelapa karya Mbak Ismail Marzuki iki yo mumpung hari pahlawan beliau juga pahlawan karya-karya beliau saking okay, mulo diangkat dadi pahlawan nasional ngono dadi sing diarani pahlawan iki ora gur sing manggul senjata melu perang ana medan pertempuran iki leres-leres makane iya pokoke sing uripe migunane tumrap bebrayan agung ya dadi pahlawan besok Pak Wabub ya dadi pahlawan amin. Ikut mencetuskan sejarah ana kursus sinden pertama ning dalam wakil bupati ya panjenengane iya coba nak rayuan pulau kelapa iya syukur bagi sampeyan iso dienggo taur pokoke kanca-kancaku cakrane rat sing duwe paspor ndang didaftar meh neng di insyaallah neng Cina no iya paspornya wis mudiar ya paspornya festival Shanghai iya kapan April yuk coba kayak apa rayuan pulau kelapa karya Mbah Ismail Marzuki dados
rayuan pulau ke wow, apa. Keren-keren macangnya. Lagu-lagu dulu kita kalau SD, cah SD mbiyen ki ana pelajaran jenenge bahasa kesenian. Bahasa Jawa karo kesenian biasanya nek dina Setu. Saiki ana lagu rayuan pulau kelapa, lalu Bandung ngeri. Sembah nuwun Mas Mintono sak kanca menika nyuwun tali tresna, terus enten sing nyuwun gerajakan Banyuwangi. Ya Mas Tunurwun, wah Mas Agung Dermawan barang. Wah ini dirawi Pak Inggi Lebak. Sopo Pak Legini barang. Oh iya. Sembah nuwun, sembah nuwun. Wah kayak baiknya wis tuwek mendem jol kayak. Mbah, karo wiseng anak putu. Lagu mau wis diparingi lagu wilawiri nggih rondok bubuk sih. Ki sindene do sambat ambune. Tulung penak dami diobong, Bro. Bingung aku. Ora konsen dalange nganti. Nggih, coba Mas Agung Dermawan kan minggir sik niku. Wah, mesake sindene do plepeken ambune niku. Ayo. Ngene ora kena nggo conto anak putune. Ayo. Ya, monggo. Coba iki permintaan. Ayo, coba tali tresno ditayubne. Ayo. Sing nembang sapa? Mbak Ima karo Mbak Eni. Wah. Ya. Duo beleluk Slendro Songo. Salatullah nyuwun tali tresno ugi rombongan saking Cepogo nyuwun tali tresno Sesi Deman Gubuk Asmoro. Iya, oke tenan. Nyuwun tulung Pak Hansip kula, Pak. Niki dicilekno sithik. Apa nek sithik? Dalange melok bingung. Sithik cilekno apa? Iki lho sonem. Ambune piye Mbak Eni ambune? Ambune piye? Wis tak omongi bujur tinggal. Lha iki mau jane arep tak bungkus kresek apa tak buak ning kali ngono lho. Melok. Iya. Yo pengen eksis karepe, karepe. Niku yoga lho Mas niku. Wo lho kok malah mendem. Lha kuwi ora apik nyontone kaya ngono kuwi. Kancaku sing mendem-mendem saiki wis do insap. Niku yogane Mas Nur Kopet lho. Pak Ansip tak jaluki tulung yo ora diumeneng. Sampeyan wis tuwa mbah ditonton anak putu ngoten ya kudu duwe isin ya heeh. Ya coba pun sewu jenengan kok ngandani wong mendemi lho. Mbok rasane nek wis waras wae. Ora mungkin digagas to ya. Jebule malah panjak. Aku kok gregeten aku. Engko nek wis waras kandhanono cange. Lha sing marai citra seniman seniwati elek ya mergo ana siji loro sing kaya ngono kuwi. Iki kudu dir. Wis ngene ae ayo do nyanyi wis. Ngono kok dhek sik digremengi kok muni betul. Wah ngono ansipe singkirke sik. Pansip. Sik digremengi sampean kok muni betul. Ayo do nembang yuk ben-ben diurusi. Dalange ampe suluk ngatek glior kau. Lho iki ya wis dipageri ngene kok iso mbroso timo mbroso ndi. Iku nek ning film Sungguh Kong sing diarani bocah tuwa nakal. Iya. Ora bocah tuwa nakal, Mas. Heeh, kan glidik. Iya. Iya, Mas. Kancane rangga. Tali tresno buka saking bunang. Oh iya, ditayubke. Heeh. Mangga. Iya, Mas. Mangerti bomong. Nyong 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 nyong
jeng miring no. Sawung galing mas wayange kuno. Terus apa mbak nih lo? Digawe kayune jati. Mbok yo eling mas jaman semono. Ojo gawe lara-larane ngati. Oh iya. Iya cakepane ledek tayub sindir tayub iso nyindir-nyindir. Nggih, ora nek jenenge sindir niku ukara dadi sanepa. Coba mbak yo sing saka Blitar. Blitar kutha cilik kang kawentar. Dadi peni unung kelut sing ayomi. Ing ajang manajemen ate gempar. Kuat abang tanding ati pimpin Supriyadi. Oh, ah, oh, eh, eh. Blitar nyimpen amune sakutha. Mojo bae dalu Mbak Yos. Dalu bujange Mbak Limbo sugeng dalu. Jabang bayi. Jabang bayi kene lah Mas. Tua kok ngono nyauri. Wih lucing dalu. Lu kan saya energi. Begitu saya sedang semangat. Hati saya sedang berbunga-bunga ya seperti ini. Tapi kan yo kalem bae aku kaget. Kaget. Mau berduet karo bintang tamune. Iki bentuke wonge wis kaya rok-rok asem. Mandang iki ana cuwilik tapi yo wah umpama manuk no manuk lovebird. Wah iya. Mulune sithik regane larang. Wah. Iki sing ngatek aku sing kok lemahku ya ta wis mau wis wareg lek selingkuh ya. Heeh, pinter ya wong lanang ya kaya ngono kuwi ya. Kak. Nek wis malih karo sing gedhi terus golek sing cilik ya ngono karepmu ngono kuwi. Nyapa? Arep kok nggih perbandingan ta ya apa? Amanga, amanga saiki mu penak sing di gedhi karo cilik. Amanga. Wah. Omong kok kerepe kaya tulisan koran. Ora kena diselani blas. Mau ki wayahe mau ya mau ning sing penting atiku mau mau omongan nek iki lahir terus sing batin. Ilek,
karo aku ya ngomongin ngono karo kono ya ngono. Ora sumpah mbek kono-kono ora ya. Fred, karo kono ya sumpah di hatiku hanya dirimu sing kae gur tak kidolanan. Kok rono neh. Kuwi ngomong ngono Cecil, malah karaktermu kok ngono to, Jul. Masyaallah. Kaya ngono kelakonmu sing kok tiru sapa nek kaya ngono kelakuanmu. Piye? Ngomongnya aku di kidolanan, kepiye? Ngomongnya aku gede lek. Eh, karo aku ya ngono. Janjani sembarang dengnya karo aku ki, Mbak. Anggite, ya kaya ngono kuwi. Yo, aku amang apa kowe? Hei, yo kono. Karepku. Piye? Jarene kowe tresna aku mau bosan kok dhewe wedoan liya. Syukur karepku. Wis kaya ngono ki, Mbak. Karo aku ya omong cinta-cinta kaya ngono. Hei, lesune. Malah koma. Aku di tengah keributan. Mangkel nang wong. Aku iki piye? Wis raimu tunggak. Syukur. Dindin dewe doan, mbok sadar rong ngono lho Mas. Kowe iki wis tuwek. Elek ya to, wis ora kuadadeh. Lah kok sik tekan kono-kono nyimpen. Aku mbok arane wis tuwek sing mbok nggo ngene iki pola iku koyone sapa? Ali-ali lho kowe urung tok aku blas klambie ora iso tambah. Sing nukokno ali-ali kowe apa? Lho. Kula namung takok. Wah, semu tak kira nukokne kowe. Nukokno sapa? Ngono lho. Kok dadak nukokne ali-ali kok dadak nukokne kalung. Lah wong sing dengi utange kurang 350 iki seprene yo dibayar. Alangkungku. Alangku apa? Kek dengi alangku. Terus sing kungku sampe mutur ya sampe wis. Yo ora kok sahur. Mangsamu apa? Melecehkan perempuan. Ngono ki jenenge ora bener. Dadi waluh. Kowe ku cilik kok suaramu koyo remote dol. Lah iki sing gedhe emok. Piye? Piye? Omong piye? Hah? Omong aku. Tanggaku, tanggaku. Jere mak ayu jere. Tanggaku, Mbak. Bakul serabi ku. Oh, kaya ngono kuwi. Karo Mbak Lusi mau kok omong nyanyu he. Terus aku ya kok lemayu. Jane sing bener sing iki. Ayo aku omong kana. Pilihan saiki. Eh, rumang sawu ora sah demek-demek sing ndek ngrong lunas. Kok dadak demek-demek barang. Wes aku. Gene, ayo, ayo. Kono, pangan kono, kono panganan kono. Aku mangan kae. Ngene lho tak jelasno. Aku mangan kae malah ngantek nganget iku lho. Piye, piye, piye? Alung koyo kowe niku lho samplokan seger. Piye? Ayo, aku piye? Ayo. Tanggoku ku lho, Mbak. Jangan tewel lu rantek-entek ngantek dinget iku lho tanggaku. Yo wis tak kira nek ngrasani Mbak Lusi. Ora wong Lusi kok dirasa. Ora yo yo. Apa? Aku iki pokoke lahir endi moraine. Iki ngene. Mesti aku ku ambek kowe ku ambek kono-kono ku alah wis ora pokoke mbek kowe eleh omonganmu kaya ngono kok titeni ae sampe macem wah ora ndingi mataku wis mbok ngonokno saiki wonten pamundutan sesi deman nggih karya Pak Haji Sukron Suwonto senembang Mbak Yosi wah apike ngene Mas. Iki nek umpama ukiran ngono sikil kursi sing model gaya Jogja. Sikil kursi. Lho iya sing bentuke lengkek ngene kae lho sing digo jambar kencana nganten. Garengan. Lah nek iki kaya meja tunggak. Oh ngono Mas. Piye? Kaya ngono. Aku nek Pak Lurah iki ya bakul kursi tunggak-tunggak barang Pak Lurah iku. Untunge kok kupinge bosok ya. Jadi ora krungu. Ora krungu, ora krungu. Lah wong ndek iki lho, agek liwat iki Mang, diliwati montor sepeda padha mlengak. Lho iku mau ndak montor. Iki ora patek cepro wong. Ora lho, kok kuleanmu sing kok ngono kuwi. Aku seneng sing bosok-bosok ngene iki ya. Lah wong aku kuwi sempurna lho kok kuleanmu sing koyo. Pokoke mok kuwe tok tenan. Walah. Nek kok ngguri delok semampae. Ya Allah. Aku mang bareng atek ambek sinden ning pisanan mau. Rasane kaya awor wit ambruk. Piye? Apa bencana wingi ku lho Mbak ana tsunami. Sing ngrasani kowe iki sapa? Bencana ndik iki lho bar tsunami alas-alas jo longsor wit ambruk. Ora kowe. Kowe sak aja sumelang. Julang men karo Yosi sampean karo aku. Oh nggih Mas. Wong aku nek karo sampean. Gono ginine mok sarong tok iki. Aku mbek kowe lah ya ya. Engko tak tukokno kijing. Wes. Klambemu. Kijing. Gandrung kok tukokno kijing. Lho, Jeporo sate kijing ki enak lho. Jolang. Ora sanukone ya si kijing, rupamu kaya pandoso lho. Rupa kowe iki.
urung anu dalange urung tahu sapa ning gone pasar Jepor cedak terminal ano sate kijing iku cilik-cilik kaya bukur iku lho. Ora mungkin arep mampir tekan kono wis ngono iki. Iya dalang iki piye lho uneh kok mangan bukur tuku kuotae 5000 kok. Yo ben sing penting tandane wong nrimo. Atik nek sinyale nek sinyalku kok ubeng-ubengan ya jay. Dedelok kuotane nek 4.5. Wis ben aku wong nriman. Dalang jaman now. Tiwasane titip kota ngetolo dia 100, sing pinten Pak Igit 5000. Dagelane kotane 50 kok ndek 5000. Waduh sing sini iki aku mung ngestokke aku ngerti tok ing kuwata bojoku ya tak tukok ditukokke nek ora ya ora. Ha iya. Yo coba wiwitane wae aku manut karo Kang Gan. Tak ngerti lah. Wong sing paling patuh ya. Saking manute nganti ngeleti gedhe terus ya. Wiwitane kowe bawa coba kowe bawa wong ayu wiwitane ucul neh yos apa kono neh lho tak kenalene rapi ya teko kono neh bene angger ora cerewet bene ya sing penting aku karo kowe ya wong ayu jok kemayangan uripku bisa sesanding karo seliramu. Kados ngaten to Kang Mas. Kaya kejurukan ukir segoro madu. Ainje semanten ugi kula terus napa lo kalian panjenengan mangsa tanpa kula. Ya tapi lek to tak iki sing bako, sikil iki sing bako aja terus iki lagi tiba, iki tiba. Wo syukur wong lagi ngono ora kuat. Nek linggah iki sing tenang. Aku ya wis tenang, sikilmu kok arek-arek ngono. Kowe tenang tapi ngerusak batinku. Rusak batin jene. Lah nek kene, kowe mosok ora krasa nek linggah apa ta apa? Apa sih tak linggah ora krasa apa-apa, Blas? Alah ku iki ngantek muntir ngene kok. Opane? Dengkul, Mas. Bajuke ya. Lah masam ndak apa? Mama. Prinya. Sukesi. Sukesi. Iki karo sapa? Karo Yoyo. Eh, Sukesi karo Yoyo. Suaramu karo wis rawa. Edap-edap wong ayu. Neng iki ler pamane ngono berjalan-jalan di taman. Iya, ning taman-taman. Iki ndak-ndak wit kembang. Iki ndak-ndak wit jagung kaya wit cerme iki wit juwet. Yo. Sowan menyang kutha Gedhe. Wah, iki kok syutingane nek dadi mesti kaya sinetron sing judule Kisah Nyata. Woi, kowe dadi apa? Lho, kula ya dadi peran utama, Mas. Apa kowe? Aku dadi setan. Dadi setan. Iki jenenge film azab. Lah iya ora peran utama to, Yos. Bandara terus ka saya ketuani iki. Kaya ngono kuwi. Kok iso wong wedok terus kok regani kaya ngono kuwi. Panjer yo. Panjer. Panjer apa? Nggo tanggapan. Kok wedok kok panjeri barang gini. Rencana iki ape dienggo latihan marang gono ning pendopo. Mosok wis panjeri mah lah. Hi. Ani. Sumpah sing ning omah apik iki, Bro. Dari bojomu Cina. Ah, coba kandak-kandakno wong kene isin aku. Mungkin Cina picek gitu.
Kok cetak no tonge cange. Dengi si bojoku Cina tak jak lungone Jakarta sini-sini wae. Lah kok ngisini-sini? Medun kanggone pesawat tempur. Lho kok pesawat tempur? Maksudnya pesawat sepur lho. Medun jelik. Pesawat sepur. Okay, apa jenenge kula nek ngarani kereta? Iya kereta. Medun kok gambir medun jelik. Langsung nyedak bakul ki muni ngene. Tumbas. Jakarta ora mudeng. Ada apa Mbak? Tumbas. Jakarta ora mudeng. Bojoku iki Cina lah gobloke Mbok ya. Mulane aku ning Jakarta ora tau ngejak bojo. Ya sini sini. Kok bojoku iki goblok. Asam bojoku tok sing goblok. Lho, kok iso ngono iki ngomong ae. Bojone dalange asam ora padha ae. Mosok to, Mas. Lho, ning Jakarta iku lho ana perapatan lampu bangsu dinteni. Lho kok dinteni kene? Jeneng lan opek Bu Igit ngenteni lampu ijo, Mas. Barang ana lampu ijo kok ditinggal ndek lunga. Lampune metu kok ora digawa. Wah, semlah. Terus Selendang kuning kang saking wuke Gus mikir gendera nek sing bengung. Wong ayu ning ngene swarane apik rupane ayu bodine ya jos ya Mas apa aku ya ayu kowe ku ayu-ayu kowe ku ayu sumpah bodiku apik ya bodine iku ambodi bodi ambote bodi swara kurang premono tak kira nek kurang dikumpul Suara kurang dikumpul. Itu berarti tololet, Mas. Terus serak terus. Kok wis ngambung tangan meh. Alah kok ndara ditotal tapi kok iso. Nih 300 iki 50. Ning wasis. Si ora pareng nampani ngene iki. Sinden Mas, ampun dikulinakno. Sinden dikulinakno. Ampun. Ampun. Ampun piye? Ampun 200. Ngono iki jenenge rasopan. Aku iki kok ya kaya ngono. Alah aku ngono jenenge ngono. Mas, kula niku mboten nate ngeten iki ya, Mas. Nggih, Pak Wakil ya Allah. Oh, nyuwun grajakan ya Pak. Ora kulino ngene ya, sumpah. Kok sampean ora kulino wis urung tau roh duit ngene? Aku gak tau roh carane. Eh, ndinge ana sinden ngesaki dhuwit ngono ku operasi ya, Dik. Mosok? Lah dijukuk angel gambare nyokot dodo. Ora ngajar, gambar kok iso nyokot dodo. Penek tumon kuwi. Kancane kuwi ora percaya. Dik ora ngandel, Dik. Ora ngandel aku. Ora kerasan. Bene ben tidur di situ. Pak Wabub nyuwun grajakan bae. Iya, ben bawa saiki. Sembahanuwun Pak Wabub. Siap. Anggungrum marang bendoro. Anggungrum marang bendoro. Ya sulistyo. Bicer. Bicer. Ngincangake alis terus tresno sasi demban Iblam yangan Iblam yangan
Gerajakan Banyuwangi. Yo, dados. Biasa.
kuwi Banyuwangi ngono. Heeh. Coba Mbak Lucy. Ah ya. Nama asli sak liyane Mbak Lucy Brahman iki asline Lucy sinten? Lucy Irawati napa Lucy Cahwawati? Lucy ono. Apa Lucyalan? Apa Lucyalan? Lucyono. Lucianawati. Oh, Lucianawati. Oh, kaya iki dawuh napa? Wo dangdut to. Heeh. Dangdut. Banyu langit. Ngono. Banyu langit iki iki berjo lho untuk lagu umum Banyu Langit. Di ngene kene ana dalu dijaluki lagu Banyu Aki. Men aja nganti kalah karo Kosidah sing di awan saka Magelang. Singa Kosima. Jihan Audi. Jihan Audi. Jihan. Nek lagune Jihan iki apa to? Mboten dirgadah album cuma lah. Oh ya, termasuk cover. Ilir-ilir juga ya. Mbo aku nek lagune penyanyi-penyanyi iki rapal kok no. Masa penyanyi dangdut iki rapal. Penyanyi. Penyanyi dangdut. Wow. Ya, ya, ya. Banyu Langit ya, ini permintaan Cakra Ningrat Fans Club terbanyak. Wow, wow. Juga wabil khusus wow. Untuk bapak-bapak Hansip yang wow memang pesan lagu Banyu Langit. Apa itu makna dari lagu Banyu Langit itu apa? Kalau secara keseluruhan Mbak Lucy? Banyu Langit? Iya. Suara angin-angin itu menggambarkan seorang lelaki yang merindukan sang kekasih. Wow. Aku sekali. Oh iya deh. Aku banget gitu loh jare dalange. Ngapa? Oh saiki ngene sawung. Mau aku mbok lolokne nek Mbak Yosi dilem-lem aku ala-ala. Yosi kuwi Bigson. Ora Yosi iki teman biasa kok. Nah, ayo tenang. Yos, kamu teman biasa. Yosi iki teman yo, biasa. Apa? Bene, kon terus-terus kok lak mudar dhewe. Ancen mau ngangel diopeni lak nyecek. Mbok aku diopeni. Rupanya sane sampean mau reserasi tak karo Yosi. Malah kok kaduan ya Allah mesane sampean. Koyo midodari gonceng kirek. Lho, lah timbangan aku gonceng kowe. Kowe ndek iki pas gonceke Mbak Lucy ke tanggomu alok piye? Aku isin lho Mas. Kok iso? Nek ayune ku ayu, wong iki gonceke ku bar magrib. Tanggoku muni ngene kok. Lho, kulkasem sida rusak piye? Ngene ngono kok. Dikira arep dandake kulkas. Darani dandake kulkas. Dua pintu lho jol iki. Wah, nek niki ora trimo dua pintu, pintune wis sempal iki. Wis ora apa-apa. Ora apa sing penting seger waras ya. Ben tak temok-temok. Lah ora usah ngono. Wis iso wis yo wis. Atimi iki disabarno, wong urip iku sing sabar. Kok malah sampean memanfaatkan keadaan demok-demok? Lho, nek wong lah atimu ning ndi nek ning apa ning wong urip sing sabar. Ati kak yo ning kene. Lah monane ana kok sing sabar yo ora ono. Sesuk aku tak jiar Mas. Iki malah koyo demok kok ngendi-ngendi. Ngawur kowe. Lebih. Kowe kok. Lah jarane iki. Lah kepiye aku kon piye? Kowe nek nasehati wong wedok yo aja sabar jumuk kene iki. Lah piye? Kaya aku. Dulu susu rambut ini, sabar ya, sabar. Urung titik wancine, sabar. Kayak ngerti tau urung artine, sabar urung titik wancine. Ora rusak dhewe. Lah iya. Lah niki mboten ngoten kok, sabar ora nduk ngono kok. Duding ngisor. Atime ya disabarno. Ini ben nembang Banyu Langit. Banyu Langit, ini mboten duet. Lah lah lah, masuk. Alesidene kan kakak. Masa kue masuk rapal, lagunya sing ini loh. Suara adan. Suara angin. Ya, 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 ya. Mau ngomong kok di jobing ya? Ini tanpa keyboard loh Mbak Lucy. Oh, ya, ya. Kuncinya semoga. Bass naik ke share. Besar lah. Iya. Banyu Langit. Lucy Brahma. Suara waro senadyan oh.
malam morning aku. Gamelan juga bisa untuk dengdut tanpa keyboard pun. Lemes gamelan iki kok lemes Mas Angin. Ning ora kabeh lagu dangdut bisa. Ya sing digoleki sing penak-penak wae. Iya. Penyesuaian. Penyesuaian. Ya ana sepisan sepisan meneh no. Iya. Ya ana sing pun. Ya coba Mbak Yosi, Mbak Yosi. Oh iya. Yosi Asokawati itu tuh Yosi Dian Pratiwi harum wangi sepanjang hari. Pakai bunga melati. Biar meh dadi bojoku ra sida. Masa jenengan niku. Biar saja enggak jadi bojonya enggak jadi juga. Ora percaya. Dee mesti ketun ya ra. Gua aku sing wis koyo ngene iki, aku kurang apa ya? Cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, seksinya benua Asia. Kurang apa? Wong aku mbiyen sing manis kok. Nek pas wedok sempurna kaya ngene kok golekane sing aneh-aneh ya lah. Kurang apa aku? Aku iso nyanyi iso ya toh. Masa aku yo enak aku resik-resik omah yo mesti resik. Ora nek tandinge yo ora. Gentenan le omong. Yo mergo cerewete kuwi terus tak balekke wong tuane. Ora sida ijab pian jo. Terus aku golek bojo sing meneng. Ora cerewet. Tentu saja meneng karena bisu.
sing bisu sapa? Bojone. Lho, Mak, gak layak aku ning omahe. Ngene, Mak. Kula nuwun. Sampeyan tau ndayok? Tau ndayok apa golek Pak Igit lho. Kula nuwun, Mbak, bapake teng dalem. Yo wonge mok ngene tok. Ngono tak ke. Kosok ngono ku, Mak. Iya. Lho, bapake kenging napa? Kae bar olahraga kekeselen lari-lari napase urung teratur. Alah wong olahraga apa wong sampean metu kok kamar isih bebetan anduk tok kok. Olahraga apa iku? Aku yo roh kok. Bojone ngono iki. Kok pancen yo ngono ki meneng dipedhal lan tiap kali. Ngene kok emoh, ngene kok emoh. Lah aku tambel tak lakoni nek model ngene kok. Ora mesti menengan yo mesti golane sing menengan sing menang diapusi. Goblok ya Yas ya. Ngene kok emoh. Milih kok sing. Eh yo wis ben. Coba Mbak Yosi menika mumpung streaming lewat Facebook menika Mas Agus pendek saka Tuban yo eneng. Mas Agus Kentus Lampung we bapake sing Jaipong. Yo niki lantaran Plonto streaming. Heeh. Plonto streaming. Nipi swasta anyar kuwi Plonto. Karo cakraning Rat Fans Club. Lagune ngelabur langit. Banyu langit saiki nglabur langit, sesuk nglabur bledek. Itu menceritakan apa Mbak Yosi? Nglabur langit itu menceritakan tentang kesetiaan seorang pasangan ya toh. Karena sudah setia kenapa? Kalau aku sudah setia kok kamu itu cari yang lain gitu loh. Supaya untuk menambah rasa kesetiaan. Aja buku ya, kalau melok wong elek-elek ini lo tenanan. Tenanan lelek maksudnya. Nggih, cepi to ngelabur langit Mbak Yosi. Dados. Sakraning ratnya nusantara digoyang para
coba. Ayo. Jihan Audi pedhot dene musuh Jihan ya sih. Ayo. Nggih. Iki latihane ngamen turut bangjo kok no. Wes uwe. Soai jo. Ngono iki ayo. Matur nuwun Mas Jolang. Perkara guyon ku sambung gun gara-gara cawis saji pun ndak nampa duka. Iya, Mak. Gandame kang sekar kadoh.